Kebanyakan orang melupakan budaya peninggalan nenek moyang karena terlena globalisasi zaman. Padahal itu semua warisan paling mahal yang tak boleh ditinggalkan. Walau gengsi semua tak berarti. Mulane nyote-nyote kabeh domene yo tak kandhani supaya padha ngerti. Ngerti tenanan ora mung etok-etokan. Bae aku sing tetep isi konsekuen. Gawe hip hop tetep nganggo kejawen arep musik barat ning nganggo gamelan. Yo mungkin rada elek ning nganggo ku apik tenan. Yen ora apik tak tendang sisan. Karena kebudayaan kita adalah kekayaannya tak bisa terbeli dengan apapun. Maka lahirlah hip hop kami. Coba dengar resapi tiap bunyi yang memadati telinga kalian. Lalu bergoyanglah bersama musik kami yang mencoba untuk membudaya. Jadilah cara kita bermain kita biar berpertarungan. Jadilah cara kita bermain kita biar berpertarungan. Seni jadilah wis ana nalika biyen sadurunge kowe lahir. Seni iki wis ana nadyan ketoke anarkis nanging wujude budayane wong Jawa ora kabeh wong iso isone apa lah mulane tak terangno yen wis dadi dipecut ora apa-apa mangan beli utune ora lara. Mulane ayo seni jadilan iki dijogo. Awas bila budaya sendiri mulai dilupakan, nanti kemalingan dimaling-maling sia. Makanya kewajiban kita adalah menjaga dan melestarikannya. Lagene kowe ngerti, lagene kowe yo paham. Terus gek sapa nek sing arep nglestarake budayane Simbah? Yen dudu aku terus kowe kabeh mosok arep sinau kesenian Jawa, malah ajar karo wong monco. Budayane dijajah kok ora rumangsa. Kowe pancen puicek wong uteke loro. Budaya monco malah tunggul-tunggul. Itu budaya bangsaku. Ya bener cocok meneng aku ra yo duweni rasa. Jadilah itu nafas leluhurku. Yen ngono ya wong loro ayo kita bersatu. Senimu, Seniku, senimu, seni bangsa Indonesia. Jadilah cara kita